Pas sih nek ngaret nek John pas lo wong-wong tuh pas arepe dino kurban pas sih pas lemu duwite yo pas akeh iso masuk dik panen ngopo to kae Orang kadal gitu bacanya ini. Ngapa tuh, Bek? Gue tai turu langsung awak bro kesi kuat tau. Oke. Aku santet wong, ring matae. Karo aku. Padahal jajal aku ngambok karo jeneng aku ben Tempat tambak nih. Ya, Lek. Telepon aja tok mak entahmu. Oke, mulai nih bocahnya. John, ano? Nyelak lalu. Iya. Kau, apa sih ternak ponanku Mertombo kan? Jadi awalnya harus berkesi saya. Ini Mbah Jamal Udin, Mbah Jamal Wajar apa Mbah Jamal? Mongkono suruh kabeh kondang wong ini. Oke bos. Tak anu sih. Wih, tangi, oke, tangi. Kalau, jangan mulai kalau yang Mertombo kono. Oke. Iya, sih lo, bukannya kono. Oi, Oscar, minta Kalau suruh so. Duitin di bos. Iya. Karena ini yo tas oke aku budal. Ini dukune yo golek gede wae asine. Ya, balik buah. Oke. Ready? Oke. Wah, bersih ya. Yo. Tenan yang tinggi mah. Mati. SD. Wah, enak sasui. Nek mentuku mbakku konji lember rasane kok ngene pahit.
Ya tuku ning pasar Legan kono apa piye? Kok pasar sapi ya enek ngambil. Nek tuku ora bener belas. Gambir iki sapa to, Mbak? Ya, jenengmu apa kaya gepeng Sunggamber to? Matamu. Le, omae Mbah Jamal Qadir. Jamal sapa to? Jamal Qadir dukun mi lho. Walah, iki mengko rono, ben lurus ngidul, ben jatene to. Ben mengko lurus, wis. Kok mengko rono to. Aduh, wis teko, lha iki omahe. Bah, pasiennya kok, Mbak? Ayo, Mbak. Ya, kapalan. Tang kene. Mana ndak dadi tunggu barang ini apa? Langsung ngono. Antik dan keren. Ngono ya Le. Oke. Nuwun sewu, Mbak. Nggih, pripun Le? Anu, Mbah, mungkin ada mertombo. Oh, badhe mertombo niki. Monggo pendaftaran yen. Anu Pak, anu daftar. Oh, nggih. Namine sinten? Tun. Kene tine. Dari mana? Oh, nggih. Niki dipilih penyakitnya napa? Pusing. Bareng. Melawan masa depan. Oh, nggih. Niki nomor angsen. Piye nggih? Guys, korban selanjutnya Buatan dan monggo. Dan. Mari. wis dombrang ning kene. Bayare pun ngerti. Iki gak kurang gak pas, enake iki. Oh, nggih. Pun niki lunas nggih. Nggih. Niki tunggu larene mau. Nggih. Be. Nggih, Mbak. Wis ndasih. Pas. Yuk. Ki, oke. Ndasih. Wis, mari Le, sik tak nyobati. Ben, obate sing iki pasien iki. Obate rada loyo karo gendeng setengah. Oh, nggih, Mbak. Wis ngateko Le. Ora kok. Yo. Mari. Yo. Jelek.
Lo anu kuno sik. Lemu tak belani. Lah wis anu tak tau dulu. Oh. Iki jarine jambang iki dino ping 3. Oh, ngono. Anu kondang ngombe ini gendang sadar. Oh, arep fungsi tuan. Lah. Kondang ngombe no. Oh. Ya. Coba nih, kata. Apa yang coba? Oke, yuk. Dapatnya kayak obat nyamuk ini. Obat. Kelawat nobat. Lek, aku ngelai. Jadi nama teh hangat. Oh, teh. Dulu. Kamu muntrak cangkemnya, Peh. Gawat cangkemnya. Tangi di. Ton. Peh. Lelak tenan to. Aku malah muntrak. Gitu malah diserah apa TK ya toh.